Elisa ora harus sahaso. Selamat malam Pak. Ya ampun. Aku tuh gimana ya? Jet lag ya. Kalau koyo nek wong numpak motor mabur ki jet lag. Jet lag ki piye tegese? Jet lag ki carane bar seko ngambor awang-awang terus tekan daratan apa munggah saka daratan munggah ning ngambor awang-awang. Oh iya. Jadi aku biasane kan wingi-wingi bar saka Jogjanan terus ketemu Dwi Jolaras langsung sesek aku. Sesek. Sesek ora sesek. Wah, sesek kok sesek. Jadi cara Jawa Timur ke cemplung Prambanan yo. Itu menandakan bahwa teman-teman itu selalu support untuk mengiringi kamu supaya lebih semangat. Luar biasa, tapi ya aura Dwi Jolaras iki sing gawe semangat luar biasa. Dadi arep lesul kesel kaya ngopo nek wis ketemu ketepuk karo kanca-kanca warga wonten pojok watu wah remen seneng semangat. Remen seneng semangat. Niku mboten upuk, mboten saged digambarke koto-koto. Kata-kata. Sudah 2 kali ya saya kesini ya. Kaping pindho, sing kaping setunggal tanggal 16 Februari 24 kalih dosa. 2024. Nah, niku 2024 sekarang 2025 31 Januari ketepuk malih kalih sedulur-sedulur. Nggih, Pojok Watu. Biasa Pojok Watu. Tetap sponsor utama Mbah Rasim. Mbah Rasim lho, kula wau nek mboten panjenengan lah kula mboten ngertos to kan kalau wingi juga langsung apa? Ke lokasi. Jujuk lokasi. Langsung jujuk lokasi, tapi tadi langsung menganga. Menganga gimana? Ya lihat itu rumahnya Mbah Rasim, Mbak Elisa. Iki omahku ki seko sampah. Aku melongo sampah kok koyo ngene apike. Melongo kan. Maksudnya itu jadi aksesoris ngono apa batang-batang kayu itu dari ditoto dadi apik banget. Wah, aku merinding. Pengen bayangke mbok omahku kaya ngono wis do tak kon morong omahku ya gak tak madeg dalang mergane gaya omahe Jati ngono kae. Oh iya, iki gaya. Nilai seninya tinggi. Nilai seninya tinggi. Tadi juga bilang, iki Pak Kangko wis tak sangoni glondongan Jati, walah batinku garasiku nggon mobil yo isih kosong, Pak. Lek gelem mbok nggawa ojek turah akeh. Iya toh, kursi-kursi. Biar aja meneh kok kayu glondongan. Aku diparingi gawang kaya ngene iki. Aku wis ora ragat. Wis cul ora owel. Cul ora owel. Luar biasa makane nek orang itu kalau peka terus ya cul ora owel rezekine ana wae dalane. Pokok men rasa sumelang arep utang pirang-pirang ya ana wae dalane saka sing gawe urip ya, Pak. Betul. Mongko piyayinipun Mbah Rasim niku prasaja. Prasaja. Rendah atos. Apa? Rendah hati. Rendah hati kok rendah atos. Lembah mana andap asor. Lembah mana andap asor. Nanti jangan bilang-bilang Mbah Rasim, jangan bilang aja tiang Pojok Watu lah, tiangnya pirang-pirang loh yo. Iya. Sing gelem nanggap wayang yo Mbah Rasim yo. Jane beliaunya iki ora pengen diomong-omongke ya to. Ning awake dhewe nek ora ngomongke yo kesalahan. Mergo aku awake dhewe iki sing bayari penjarane Mbah Rasim. Sing iso marake tekan kene iso sowan kalih sederek Pojok Watu nggih. Sederek iya, sederek. Jalaran Mbah Rasim. Mongko wae nggih, pokoke dongake yang Pak mengko aku Oktober muga-muga iso nganu nanggap wayang meneh. Engko nek mantu tenan tak tanggap meneh sak Pak Kangko, Mbak Elisa, Mbak Eka. Oh ya siap, ndonga kenceng aku iki. Kenceng kok kenceng. Kenceng kok kenceng. Kene bola-bali yo seneng-seneng wae kok. Iya. Dadi awakmu ngono ning daleme Mbah Rasim ngono. Sampun. Wis di Sherlock. Sampun, ada yang nganterin. Ada yang nganter. Iya, niki wow aja tempatnya Mbah Rasim dulu. Pokoknya nggih jelas mau ke sana. Kalau Mbak Eka kemarin udah transit sana. Betul. Jadi aku durung ngertos, lambasan ngertos. Wah, wis koyo istana. Seneng aku. Tapi carane Jawa, ukir-ukirane sangat bagus semuanya. Betul. Omahe apik kaya ngono. Enek cacate siji. Apa? Kamar mandine ora enek ciduke. Amar nguyuh arep nyentor piye? Dalang iki HP-ne nek wis promak. Yo sing gaya setting. Gaya piye? Wong aku biasane nek omah lek bareng nguyuh tak grujuk ngene. Ora nek grujuke kok. Saiki apa-apa dipencet metu dhewe.
Apa iya ta? Iya, rasa dadak kangenan nyutek itu nggak usah dipencet metu dewe. Oh, gitu, iya. nyentor dewe kari nunul metu dewe. Oh, iya. Wis canggih HP-ne Promax kok wis go ciduk. Lah ora ngerti ya biasa kebiasaan. Ya, luar biasa. Nggih seneng kula. Mugi-mugi dados tombo saya, tombo kangen. Katur sederek-sederek sedaya menapa kemawon pangajeng-ajengipun saged kasembadan lumantar pagelaran ringgit wacucol dalu menika nggih. Wacucal ora wacucol. Wacucal. Iya, wacucal. Ngeraketaken pasederekan nek cara wayang ngene iki ora ndelok kepercayaan agama napa-napa ning kabeh nyawiji Pak Senen. Betul. Wayang itu bukan milik salah satu agama, ning milik kesemuanya saja warga masyarakat Indonesia. Ya, iso menyatukan berbagai latar belakang sing duwe duit, sing ra duwe duit kabeh sengkuyungan padha dongane padha. Pejabat rakyat menjadi satu nonton bebarengan. Betul. Wong nyatane saya kemarin itu waktu Natal juga ditangkap di gereja. Waktu kemarin Maulud Nabi juga ditangkap di masjid. Jadi semuanya saja kita berbudaya. Berbudaya ya iki. Bineka Tunggal Ika ana ning nggon wayang iki kabeh. Seneng ya. Nek mbok menawa wonten pamundutan saking Mbah Rasim napa Ibu niki wong nggih sampun. Nggih kalih budean Bu Patma. Itu sudah satu kali kemarin ke rumah saya. Oh nggih pun. Iya. Wonten mriko. Sekalian Bapak. Ke tempat saya itu belanja wayang. Bola batino. Batin lah ya tak tukone Promax iki mau batine. Oh nggih luar biasa niku saking lem budaya anak. Tur putra-putrane ya luar biasa juga bisa mendalang. Untuk tahun depan dipentaskan di sini. Oh nggih, amin. Untuk tahun ini belum siap katanya. Enggak apa-apa, 1 tahun untuk apa belajar nanti siap. Iya, silakan Pak DPR. Rasa hormat, Pak Siswanto, so Ibu Patmasari, katuran pinalak wonten pemanggungan. Turut. Jumbuh kalawan dawe Mbah Rasim. Pokoknya malam ini seneng-seneng tasakuran bergembira bersama seluruh warga Pojok Watu Sampung Bluro. Sugeng dalu Pak. Dalu Mbak Elisa. Pak Siswanto menika pangapunten ya kalau bahasa Jawanya ngaten nggih. Saya juga nderedek ini. Oh. Aduh kena apa Pak? Kenapa nderedek? Ya nderedek sama Mbak Elisa nih. Nderedek menika sedaya rakyat menika tertuju kalian panjenengan wakilipun menika ditunggu pangandikanipun panjenengan. Ye gitu ye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu dumateng para pandemen
ringgit ing pojok watu mriki. Nggih. Mliginipun dumateng Pak Camat napa ingkang wakili saha Forkopim Cam Kecamatan Sambong, Bapak Kepala Desa saha sedaya perangkat dumateng Pak Dalang. Siap, Pak Sis, nggih. So Mbak Elisa, Mbak Eka, so sedaya napa Waranggono, nggih. Saha para napa iki? Pengrawit. Nah. Nggih, pengrawit. Malah niki sebelah kali ini ndredeg niki lho niki. Wong kene sing tuwa ya ndredeg kok. Nggih, Mbak Rasim mliginipun. Nggih, Ingkang dalu menika minangka dados lakon niki. Nggih. Nggih, saderengipun kula matur nuwun sanget Mbak Limbu, Nggih. Mbak Canggih nggih. Ing dalu menika saged sowan wonten ngarsa panjenengan sami nggih menawi kula pikir nggih sampun paham sedaya masyarakat mriki awit kula saged wonten ngajeng mriki nggih berkat dukungan saha bantuan panjenengan sami. Nggih, matur nuwun. Nggih. Dados nggih ngaten nika mumpung kula minggah wonten mriki nggih kula ngaturaken gunging panuwun awit dukungan masyarakat Pojok Watu Kecamatan Sambong ingkang sampun paring dukungan wedal pemilu tahun 2024 kalau wingi. Nggih. Ngantos kula saged dados malih ingkang kaping 3 periode. Wah, Ya, 4 alhamdulillah. kali 2009. Nggih. Nggih, nek kula mboten panjang lebar, Nggih. awit ing dalu menika nggih badhe napa kula tepangaken dumateng warga masyarakat Kecamatan Sambong ingkang dereng nate pinanggih kalih Ibu Padmasari Mestika Jati. Nggih. Assalamualaikum. Nggih. Waalaikumsalam. Nggih. Bu Padma menika anggota DPR Provinsi Jawa Tengah saking Partai Golkar sami kalih kula nggih. Nggih. Lan alhamdulillah panjenengan mungkin nggih kala wingi nderek nyengkuyung dadosipun Ibu Padma minangka dados anggota DPR Provinsi Jawa Tengah. Nggih. Mekaten ingkang saged kula aturaken monggo mangke ingkang langkung kathah mangke Ibu Padma. Nggih, pramila kula rampungi nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Ibu Dewan Bu Padma paring dawuh tebih saking Semarang dugi mriki untuk bersama-sama nresnani kelawan budaya Jawa, nresnani terhadap masyarakat wonten ing Blora utamanipun Pojok Watu mriki. Monggo Bu, paring dawuh Bu. Nggih. Matur nuwun Pak Nggih. Kangko. Nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Salam sejahtera bagi wabarakatuh. kita semua. Wau menawi Pak Sis deredek nggih. Kula nggih melu deg-degan. Nggih. Nggih melu deg-degan nggih. Dedekan nggih. Dados amargi saya tidak menyangka kalau di sini warganya sampai jam segini. Biasanya limbuan tinggal separuh. Iya. Iki rame. Nggih. Iki ketok nek wargane guyub rukun. Nggih. Nggih, dados tepuk tangan kangge panjenengan sedaya. Sugeng dalu Pak Camat, Pak Kades, Pak Anto, nggih Mbah Rasim, Mbak Lutfi, Kadus, nggih, Kadus teng delok. Ya. Teng delok, kemudian semua kru Pak Kangko beserta Waranggono kalian Pangrawit, juga para warga. Kalau saya tidak salah, sebelumnya saya juga pernah sedekah bumi
tapi tidak di dusun Delok, cuma di dusun pojok. Nggih Pak Lurah nggih. Sama Pak Lurah. Waktu itu kalau nggak salah setelah meresmikan ada jembatan. Oh iya. Ya, ada jembatan wonten pojok. Makam nggih, menuju makam pojok. Aduh nggih. Nah, aspirasi dari Ibu Fatmawati. Tepuk tangan. Tepuk tangan buat beliaunya, luar biasa. Nggih. Jadi waktu itu kalau nggak salah 2020. Oh, iya. Nah, nggih. Nah, saya juga kesini ini bersama Pak Sis. Terus menawi panjenengan dereng tepang napa wonten ingkang sampun lali amarga coblosane wis 24 gitu. Nah, terus sampun setahun wis lali. Wingi sing dicoblos sapa gitu. Nggih. Nah, nami kula Patmasari Mestika Jati. Nggih. Ya, kula wau sampun dikenalake saking Partai Golkar. Nggih. DPRD provinsi wonten Jawa Tengah. Tapi dapilipun niku Grobogan Blora, Mbak Elisa nggih. Grobogan kalian Blora. Dados Blora niku nggih saking Kunduran tekan Cepu, nggih, saking Todanan, Sambong, nggih Bogorjo kelebu Blora kabeh. Termasuk panjenengan Desa Pojok Watu, Kecamatan Sambong, keraos napa mboten keraos panjenengan wonten ingkang nyoblos kula. Nggih. Nah, tapi mbok bilih sampun lali gitu. Nah, amargi menika kula ngucapaken matur nuwun nggih. Ini juga hari ini hadirnya insyaallah ini sudah jodoh sama masyarakat Delok mriki. Sebabnya napa, Bu? Lah sebabnya niku wau panjenengan sampun cerita kula niku alhamdulillah duwe gadah putra nggih 3. Nah niki ingkang barep niki kembar. Nah jumeneng coba berdiri nah. Berdiri ya. Nah niki putra kula. Nah Dalang isin-isin. Nah nggih naminipun Satya Satria. Niku memang senengannya dalang. Nggih. Dan akhir-akhir ini tuh yang ditonton niku Pak Kangko. Ben bengi. 1 tahun ini yang menguasai di YouTube Kangko. Nah, setelah mau manggung di sini, sedang sini. Oh alah, iku saktine masyarakat ndelok nggih. Tepuk tangan panjenengan sedaya. Anu, Pak Kangko, wayah kula niku nggih dalang, Pak. Nggih niku. Nika. Pundi? Mas Ayom. Oh, nggih dalang. Dalang cilik. Oh, luar biasa. Nek mbahipun nggih dalang. Oh, Bapak Suntoro. Oh, nggih. Pak Suntoro niku wayahipun Pak Suntoro niku. Oh. Mila wonten nyaket niku. Kathah ingkang remen kalian Pak Kangko. Nah, amargi bijine apik wingi rapotan niku pengene wayangipun Pak Kangko. Nggih. Nah, terus minta kebetulan pas ada acara di Solo nyuwun mampir, kudu mampir. Nah, teras tanglet kalian Pak Kangko. Yang deket-deket ini jadwalipun teng pundi? Nggih. Teng Blora, Mbak. Kok nang Blora? Loh, niku dapil kula. Oh, nggih. Gitu. Ya terus nyuwun sing nanggap sinten ngono. Nah, sing nanggap sinten? Wong biasane bapak kula niku kan remen wayang. Nggih. Dados kula putrinipun Pak Bambang Sadono Bapak Ibu. Wah, nggih. Dados TIY Blora. Tapi teng Tunjungan nggih. Teng Tunjungan. Nah niku remen sanget kalian wayang kulit. Sinten ingkang nanggap? Nggih. Mbah Rasim. Lah kok Mbah Rasim? Mbah Rasim. Nggih. Nah, terus nggih. Oh, bolak-balik toh ketemu. Di Jakarta. Ya, di sini juga. Jadi pokoknya kalau saya ngetut ke Pak Wihaji pasti ada Mbah Rasim. Mbah Rasim. Ya, Pak Wihaji niku sakniki Menteri BKKBN. Nah, apal. Nah, pokoknya ada Mbah Rasim kalau ada Pak Wihaji. Nah, kemudian loh kok Mbah Rasim kula bel loh. Nggih. Kula bel. Mbah jenengan gadah acara toh kok nanggep Kangko. Oh iya ngomong panjang
Lah, pokok men jenengan kudu rawuh lho. Nggih. Ya, nggih. Nggih pun berarti memang jodoh, maka malam hari ini nek kula mboten sampai teng pojok mangke ndak kualat. Kualat. Ya, nggih to. Nggih. Nggih, karena ini juga dapil saya juga berterima kasih panjenengan sedoyo ini juga konstituen saya dan saya ikut mangayuh bagyo nggih sedekah bumi hari ini. Mudah-mudahan saya ikut mendoakan warga sini semuanya semakin sejahtera, Amin. sehat semuanya, nggih. Amin. Apa sing dipengenke keturutan Amin, kabeh, amin. nggih. Amin. Bapak Ibu sedaya dados diparingi kecukupan sedaya. Amin. Nggih. Sing duwe utang lunas sedaya. Lali sing nagih. Oh. Nggih. Nggih. Dados itu yang saya sampaikan, mungkin sedikit dari saya. Mudah-mudahan nanti tahun depan nggih. Nggih. Nah, kula tahun depan jarene nek anak saya ikut manggung, Iya. ya kula isin nek mboten kula sing nanggap to teng mriki to. Nggih no. Wes jadi Nggih, toh. sudah jadi deal untuk panganan tahun depan. Nah, ngoten nggih. Sineksen lho niki Bu, nggih. Sampun nggih. Iya. Mbak Elisane nggih. Iya. Komplit. Sudah paket itu Mbak Bu Dewan sepaket. Nggih, nanti Kemarin sebetulnya Mbak Tatin, cuman Nggih. Mbak Tatin ada acara keluarga yang Nggih. tidak bisa ditinggalkan. ya wis berarti ora jodoh. Urung jodoh. Nah, ini jodoh-jodohan kan ngene. Berarti niki mangke pun ditandatangani tahun depan Pak Kangko sak perangkat. Saestu nggih? Nggih. Saksi. Temen mboten? Tepuk tangan yang meriah buat Bu Padma, luar biasa. Sudah deal tahun depan Mbak Padma Nah, itu. tanggalnya mangke melu Mbah Rasim nggih, tanggal nanti saya diingatkan dekat-dekat. Mbak Limbo, Mboten. Dalam, iki mau Bu Fatma. nggih, pripun Mbak? Ojo melok kowe. Kula ngoten. Nggih. Aku sesuk kudu melok tahun sesuk ora uman berkate jirine. Monggo aku ngono. Nggih. Nggih. Terus kula nggih ngalap berkah nggih. Nggih. Nah, wau kan kula terus Pak Kangko kok ngendikan kok ngaten. Ini semuanya ini sudah diberesi Mbah Rasim kabeh. Nggih. Nggih to. Soalnya dekengane pusat. Dekangan pusat. Nah, duitnya ra ono serine. Nggih, bener. Gak payu lah. Lah, kalau apa seri. meneh engko nek amplopku tak sediani tipis ya, Mbak. Lah ra ono ajine niki pripun nggih. Apa ini berarti kan kaya nguyahi segoro. Nguyahi segoro. Lah nek teng mriki nguyahi sendang, sendangnya kan ampun asin to. Lah, tapi nggih mboten Kudu napa-napa. tombok ben mulih entuk Berkah. Nah, itu lho. Nggih, Mbak sini, Mbak. Nah, terus Mbak Rasim, nah terus diparengke sinten? urusane panitia. Oh, ngaten, nggih. Nah, nggih pun, mangke nimbang kula ndak dibatin nggih. Sing nonton akeh niki. Nggih. Nasional kemungkinan menteri jangan-jangan presidennya nonton. Nggih. Ubur-ubur ikan lele. Nah, cakep. Rame le. Pun. Nah, ini ki. Mbah Woto di Mbah Woto. Oh, nggih. Bendahara. Bendahara. Aturan Mbah Woto. Mbah Woto sama bendahara. Penerimaan. Bendahara. Ketua tidak boleh pegang uang, yang pegang uang itu adalah bendahara. Bendahara naik untuk saweran saka Bu Padma. Monggo. Aduh. Paketan sithik mugi-mugi manfaat. Lho nek ora nyawer, ora entuk berkat kok kene. lah Berkatnya nggih. gede. Amin. Ini kan Langsung serahke Oke. panitia ben diserahke kalih bendaharane. manfaat. Nggih. Niki sisih sawah akeh suket teki. Cakep. Mugi-mugi kula kalian panjenengan kathah berkah, kathah rejeki. Amin.
sami-sami. Panjenengan. Ah. Nggih. Pun iki nek nuruti omong tak ana enteke Nggih, mangke. nggih. Nggih. Lah langsung nyanyi mawon. Monggo nembang sarang-sarang nopo? Nembang sareng-sareng menapa ingkang dipun kersakaken? Biasanya itu Ora oleh demenan lho ya. apa nggih? Lagu demenan gak oleh. Napa? Perahu layar napa aja Oh, dipun. caping gunung. Caping gunung. Bawa, nganggo bawa. Lagone Mbak Elisa mawon kok. Ya. Nambah-nambahi. Nggih, langsung mawon. Langsung apa Yang nganggo bawa? sareng-sareng. Ndarek, Mbah Rasim pripun? Ngangge bawa mboten Mbak Rasim? Nggih, nggih. Sing apik Napa kuwi langsung? Nangge mawon iki. Nganggo. Nggih. Pak Sis nunggu Pak Sis. bawa. Bang, mboten saged. Saben bengi. Cobi wae. Nane Satu tarik. Bu, Tapi aku bawane- mau nembang lho ya. Bawane Nembang bawa. Asmara Kok aku iso nembang. Hah? Nggih. Bawane Pindah Asmara Dono, alamat. mboten. Nggih. Monggo, monggo. Ya, langsung mawon, langsung nggih. Saben bengi nyawa Jeglenge no, keseru. Coba. Ayo Eka, uget-uget mana ngadeg, ayo. Eka. Yes, ngadeg kok gen ketok saka kadoan. Saya ditunggu-tunggu loh, Pak. Ayo, Eka uget-uget. Nah, Ternyata Mbak Eka ini masih saudaranya Bapak Wiyaji Menteri BKKBN. ngono ta? Oh. Kula sinten sing mboten kenal Pak Wiyaji. Lha Pak nggih, Pak Wiyaji. Pak Menteri BKKBN. Nggih, riyen mantane Bupati Batang. Batang. Sakniki Menteri BKKBN. Kowe apane karo kowe? Pak Tangga Desa Kabupaten Sragen. Tonggo to? Asline Nggih, Sragen, Pak Wiyaji. Mbak Eka, Mbak Eka. Tonggo. Jenengan menawi ngedika nika jumeneng to, ampun lenggah. Lho niki sithik tapi rada ngenyek niki lho. Alah wong dewau nek Pak niku pun ngadeg lho, Pak. dereke Dipun pun jumeneng. ngadeg lho Pun niki. ngadeg niku. Jenengan Sing ngadeg kula Pak Kangko. Nggih. jenengan apa mboten ngertos kula niku pawakan pundi? Pawan ngendi? Aku pawakan Klaten. Kok iso? Ceper. Wah, ceper. Oh, ceper nggih. Eka, Nggih. yang nenang ya. Wah, piye suarane Jan? Alah, lagi muni maktut ngene kok api. Yen memajang among karo janur kuning. Monggo lajeng boten ngertos lajengipun. Ngono ki nek ora ngerti teko. Aja teko. Lah kados jenengan ndek wau to kan boten pirsa Nggih. mlebeti gang daleme Mbah Rasim. Nggih. Napa jablas reme Mbah nek katatutke? Ngono ki nek ra apal teko. Nggih, monggo pun lajeng. Aja teko tok. Kula niki pun ndredek e. Oh iya. Ndredek e kula. Salah rek mawon nggih. Oh nggih. Monggo pun lajeng. Eka. Kembang wae Jan. Lho cengkoke sing marahi Mbah Rasim. Rasim. Lah iya. Dik tene. Guna Pripun Mbak Rasim? Jos Eka suarane apik nggih? apik. Luar biasa. Ning Ambak sinden mung aku bodine kaya Trimas. aku aja teko nembang. Ngapa? Pakai beda. Wah, pakai beda. benten. Mbah Ya. Rasim jan. Ayo kaneh Kak. Bat. Suwi ra krungu suaramu aku. Heeh. Cepitan ya. Pacitan. Lah iya ning Pacitan kecepit. Pacitan Sarabi
Mbah Rasim, Mbak Rasim. mau Pak Kangko lak sampun panjenengan betani niku dangkel jati. Mbak Elisa mau ya wis enek kode-kode. Balik lah. Nek aku Nek bluro nganggo leh. Balik lah nang balik. Oh omah. ngaten. Nek kula mboten sah Mbah Rasim. Terus Kula ra iso mbedake ndi dangkel jati ndi aku. kono dhewe lho ya sing buka. Omong dakel jatine mau yo meletek kok kowe kaya meletek. Aku urung meletek. Urung ta? Mesti nek dipeme ya meletek. Anggil luar biasa. Dangkel jatine pirang-pirang ngarepan Akeh. Mbah. Ayo Mbah Rasim dong, Monggo, Mbah, sedikit aja. jenengan bawa. Sedikit aja. Ora usah. Aduh. Tidak boleh melanggar janji. Oh, tidak siap. boleh. Hanya penggemar Oke. dan pecinta. Pecinta budaya. Bu Fatma, unai nyobi. Bu Fatma? Pak Mboten. Sis. Pak Sis. saged Pak Sis. nderetek Nana. Piye ngono-ngono, do mepet-mepet. Senggaan oleh. Ini senggaan boleh. Boleh ya, nggak melanggar. Nano. Panas udan panas lengaling capek guna Ya. Kendangan hebat. Pak Do. ada kok ya. Dosenku kok. Kandane. Natyan wadon sarata swara Langsung dangdut bolok. Pak Slamet Kligo yang mapan wonten Jakarta. Lalu CV Karmangi Jaya. Kiluman banyu bening Mas Simon Anake Sragen pirsani wonten YouTube. nyoke mbak yo nyoke yo Pak Adi Sami Mojo Kediri. Mas Adinu Ora lali karo kampunge.
Hae, hae. Jajal HE-ne Mbah Kasim. HE lho, Mbah. Ae iki Ngawi. Oh, HE. Oh, AE Ngawi plat nomor. Ngawi. Plat nomor malah. Bluro ki ha. Kak. K. Lah iya. Hai Semarang Hai Semarang ya. Kak. Iya. Nek Semarang. Sekar bisa gunung desa dadi raja Sampun dipun sendikani caping gunung. Caping gunung wis menang ora lali karo desane. Oh, foto dulu. Foto. Barasnya mboten mlebet. Menika wonten pamundutan saking Pak Sis minta Napa? selendang biru tapi diganti jadi selendang kuning. Oh ya boleh. Selendang sutra kuning. Selendang sutra kuning nggih. Yang dangdut kayak biasanya. Oh, iya. Ben kowe njaluk. Oh iya, iki selendang biru. Oke, tapi Selendang biru. Tapi diganti selendang kuning. Oh nggih. Selendange Pak Sis Oh, kuning. kuning biru kuning. Kersane kemutan kuning-kuning. Betul. Koalisi kali biru kok. Nggih. Siap. Oke, mungkin dipun sendikani Pak Nggih, Sis. dipinangkani ampun kuwatir. Oke. Sampun apa meneh? Sampun. Sampun? Bu Panma. Pak Sis muni selendang kuning. Nggih. Sama menika dipun sendikani. Nggih. Oh, nggih. Selendang kuning ya. Pisan ya. Oke, ayo Sa. Peloke Sa. Nah, digarap yo. Nah, coba. Yo selendang kuning. Nah, yuk para kanca duit Jalares Indonesia. Yuk, dados. Selendang biru diganti selendang kuning. Tambahane selendang biru. Kepancing. Iki sing nabuhi kepancing selendang sutra Lagunya tetap selendang kuning. biru. Cuma cakepannya diganti selendang kuning. Supaya tidak gagal paham. Lagunya Ayo. tetap sama selendang biru. Biru. Ayo bagus. Tetap penuh janjimu selendang biru. Nih kalau niku Mas. Ya, ya coba. Ayo Sa.
yen kowe mati rasa tendang omong Lendang ing Nggih, Pak Kangko. munggah panggung dewan kudu nyangoni. Repot-repot, nggih, sembah nuwun. Kangko, saya nggak mau naik kalau tidak ada wakil rakyat yang naik. Betul. Tahun kemarin kan kula nggak naik. Nggih, betul. Karena ada wakil rakyat, saya harus ikut naik. Matur nuwun. Jadi sing nyoblos Mbak Fatma, kuwi sing lali ora sing nyoblos, sing dicoblos lali biasa. Eling-eling kabeh. Mbak Rasim matur nuwun. Nggih. Pak Kangko. Nggih, siap, Mbak Elisa nyuwun Nggih, sewu Mbak mangke Manis mboten matur sembah nuwun saged ingkang sampai kathah. tancep kayot. Siap. Badhe benjang tasih wonten acara. Siap, siap. Terus saya mohon maaf undur diri sekalian Nggih. kalian Mas Kembar mangke nglanjutin datang YouTube mawon. Oh, siap, siap. Nggih. Nah, sebelumnya saya mau nyuwun doanya. Nggih. Iki warga Grobogan kathah ingkang kebanjiran. Nggih, nggih. Nggih, dari Tonggo Kabupaten. Nggih. Kalau sini dulu sambung biasanipun nonton kekeringan nggih, tapi ini semenjak Pak Sis nyambung napa? Air toyo niku. Nah, sudah tidak kekeringan lagi. Betul. Nggih, Biasanya nggih. kula dropping teng mriki. Oh, ngaten. Nah, alhamdulillah sampun boten kekeringan nggih, Bapak Ibu. Nah, yang di Grobogan itu ada yang kebanjiran. Kita doakan bersama mudah-mudahan sing kena banjir banyu dadi banjir rezeki. Amin. Nggih, semuanya mudah-mudahan banjirnya segera surut. Amin, amin. Nggih, Itu nggih, nggih, saja saya mohon pamit, Nggih. matur nuwun sanget Nggih. waktunipun nggih, perhatianipun wabila taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Supatma. Nuwun. Fatma. Wah, ngene iki lho. Kan iya cara penak aku. Alah prapenak ya seneng mu. Ya seneng lah, mosok ora seneng ya. Lagune selendang kuning. Nah, Sing disawer abang. ya. Nek kuning 5.000 to kan. Nggih. Luar biasa. Mboten dados menapa, Bu. Diumbui nggih. Alhamdulillah. Bu menawi lah nggih to, teko Mbak Congpe wis entek ngono. Diulungi. Monggo coba butuhe oke lho kuwi. Ya. Nggih. Bu nek Kalau Kak tambah kebak. kula ampun jane Bu. Sembah nuwun. Titipke adike niku mawon nggih. Nek pas niku. Ayo titipke kan kok nek nunggu tak gone. Ya, sembah nuwun Nggih. Fatma Pak Sis, Pak Rasim luar biasa. Ah, wi Bu Fatma, wi ibune Mas Kembar, Mas Satya karo Ya. Satria. Wingi kepara kepingin boyong payange Pak Kangko sing kulino dienggo ndalang. Nggih. Wis kelakon mongko regane larang. Lah, Ning untuk anak-anak beliaunya disembadane dicukupi pamrih memberikan support kepada Mas Kembar untuk kedepannya Pak insya Allah menjadi dalang yang profesional, dalang yang kondang, dalang yang laris. amin. Nah, nggih benjang nggih ajeng istilahnya sak nanggapke wayange Pak Betul. berarti kan komplit. Jadi Ya, untuk tugas wayang tahun depan kita Ya. sudah di booking untuk di sini. Matur suwun Fatma. Mau Oktober urung lho, Kak. Kan embung dhewe mau kan lagi Pak Kangko Dwijolaras Elisa. Kowe mau urung munggah lho. Mbah Rasim mau ta? Anu Ya, debatnya.
daleme mau. Heeh. Sok Oktober lha iki sing arep tak rabekke Oh, ngono. gasik kowe berarti. Tapi ya ora ngomong sok karo kowe ngono ya ora. Waduh. Iki repot. Tapi gur ngomong gur ngendika ngene. Ya sok Oktober pokoke tenang Pak Kangkong kok ya wis tenang ngono. Gur tenang tok apa tak DP sik ya? Hei, Kepenan. sing di DP kowe kudu kok malah DP. Ya kok ben Ben sida. Nah nggih ben sida. Kok nek mriki wis kaya tidak bisa dilupakan lho Pak Betul. Kangkong. Pokoknya ning mriki wis 2 kali ini toh. 2 kali. Dengan panjenengan, terus dengan Mbak Elisa juga kanca-kanca Bejo Laras, dengan waktu yang sama, dengan teman yang sama. Betul. Kejadiannya ndek wingi kula kan mriki sowan mriki lewat Randu Blatung. Heeh. Enek momen kula bane mledos bocor. Heeh. Aku mau terus lewat Randu Blatung. Ah, lewat ndi? Aku lewat Ngawi. Ya bener. Sadurunge budal lah kok blanku ya mledos bocor malah papat. Belelakone ya Kowe tetep. njaluk diruwat sik kuwi. Raupo ning sendang. Sendang bakar sina. Nah, ya aku saben rene kok mesti banku bocor nyapa ya. Dek wingi siji. Apa? Dek wingi bocor siji. Ah. Lah kok iki mang papat. Oh, kuwi enak sanepan apa kuwi? Sanepan. Lah nggih to siji. Siji kan mbok menawa kula di anu Tanggap meneh paringi saiki. diparingi kesempatan ping pisan ndek nika bocornya siji. Lah papat mbok menawa sesuk sik ditanggap ping papat meneh utawa kono luwe. Amin. Ah ya. Ono wae. Sambung-sambungane. Mbok menawa lho ya. Syukur mbok menawa. Pamane ora ya bangeten gak mesake, Mbah. Lah. Iya. Nggih. Matur Ini nuwun. ada permintaan saya kalawan Eka. Nggih, napa? Nggih, saking Bapak Kepala Desa Sumber, Kecamatan Mendeng, Mendeng napa? Mendeng. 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 Menden. Menden. Kagem Mbak Canggih badhe nyuwun gendhe gubuk asmara. Yang bawa Mbah Haji Joto. Mbah Haji Joto. Nggih, saking Mbah Haji Joto, Nggih. Sumber Mendeng. Men. Badhe minggah panggung ya, menika wonten artanipun monggo. Mbah Haji Joto. Katuran minggah ke panggung. Terima kasih wonten wekdal. Ya. Diaturi pinarak wonten panggungan. Monggo Pak Haji, duduk, duduk. Putih Pak Haji Joto. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Minggah wonten Aturan tindak panggung Mbak Haji. Nggih. Wah, Nggih. ngangge kopiah nganggo sareng kaya bar tetak. Nggih. Nderek uri-uri budaya Jawi. Nggih, Pak. nggih nggih Baji, nggih Jadi nggih. nderek belajar Nggih nggih. Gubuk. Menden nggih. Menden. Menden. Menden Keradenan. Oh, niku daerah pundi, Pak? Daerah Blora Selatan, Pak. Oh, tebih ing mriki. Ya lumayan. Oh, kok jenengan dugi mriki niku lho? Rombongan, Pak wau. Oh, rombongan. Nggih, rombongan. Beto mobil siaga wau. Oh, siap. Kare Pak Lurah barang berarti. Pak Lurah kelersan mboten nderek nih. Oh, mungkin nek kondur salam mamon kagem Pak Lurah jenengan nggih. Iya. Ken wayangan kaya mriki ngoten lho. Insyaallah, Pak, insyaallah. Bawane napa? Gubuk Asmara? Gubuk asmara tapi mboten nyingkar-nyingkur nggih. Lah napa? Niki cakepane bedhe nderek ngalembono keluarga kula pojok watu mriki. Wah, ngoten. Wah, luar biasa iki. Heeh, Wau ngalbon. ngarak kula dadak karangan Pak niku. Oh, ngarang ya Mbak niku. Nggih, nggih. Cobi kula tak, siap-siap ngarang aja kalah karo Mbak Haji Joto lho. Oh, Ayo. Spontanitas. Monggo Mbak Haji. Niki dusune pojok watu nggih. Nggih pojok watu. Pojok watu. Pojok watu. Pojok watu. Pojok watu. Lho, sedekan napa sederek kula Pak Joko monggo Pak Joko. Pak Joko pundi nggih? Nderek minggah nggih. Pak Joko teng griya Pak Jokowi to? Mboten, Joko rencang kula oleh sederek kula. Malah Pak Joko sinten? Pak Joko Nugroho no. Oh, nggih. Pak Joko pundi Pak nggih? Monggo Pak Joko, monggo. Monggo. Nano nano. Pojok watu. Nggih pojok watu. Rodok supe nggih, walaupun ngarange dadak. Layak rada lali nyeluk Pak Joko. Pak Joko punya kentes. Nggih, monggo kali Pak Joko monggo Pak, gimana Pak? Ya
Pojok watu. Lombok tahu. Nggih, lombok tahu iki Pak Joko. Keluargaku pojok watu ayu ayu Nggih Pak Joko. belajar Pak niki Nggih. Nano ayu pinter ngaji Hah? limang waktu tilah koni Nano muga-muga Hah? Ya? tak dongakno munggah suwarga. Ayo Kak. Tak parikan nggih Pak nggih. Parian saged. Yo nggih. Wah, parian riyen, Pak. Nggih. Pariane napa, Pak? Tembang niku nggih kalih parian. Lencir kuning Lenjer kuning, saged. waranggone Pak Kangko. Hah? Mbah Rasim panjang yuswa. Lho niki lho, panjenengan tok lho Pak sing ngapusi niku. Kok iso? Nang ngene lencir kuning. Nek kuninge bener. Lencere niku lho nek dirungokno saka radio niku lak yo ketok kudu moro. Niki tak sepeda malih parian Pak nggih. Bareng teko roh kasunyatane kok kaya kodhok jare. Murah tahu, Murah tahu, larang wedhus. larang wedhus. Pak Lurah pojok watu Hah? rupane bagus. Iya. Allahumma amin. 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 Nun sewu Pak Lurah, Mbah Rasim. Nggih. Kalau aku badhe minggah nggih pun matur Mbah Rasim. Nggih. Nggih wau, monggo mawon ngaten. Nggih, Pak ya ini. Nggih. Sampun? Sampun monggo niki. Ayo Kak ganti, ayo Kak. Pojok watu Kak. Gawe ra kowe? Pojok watu. Heeh. Kok aja kalah karo Pak Haji Joto Gimbal ki mau. Nggih. Pak Haji. Pak Haji Joto. Joko. Lah nggih. Kagem pojok watu. Pojok watu. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Spontanitas. Ki lek apik sesuk ya ditimbali neh. Iya. Nek ora ya siap-siap di ngene karo piyai kathah iki. Iya. Ayo. Bismillah. Pojok watu. Ah. Pojok watu sedulurku. Iya. Ya. Apik. Grapyak tur semana. Hah? Tindak tanduk becik-becik. Nah. Mugi-mugi wilujenging salaminyo. Ngetes kecerdasannya seperti ini. Niki kula tak anu Pak, kersane Napa? mboten kalah cerdas kali Mbak Ika. Nggih. Kula tak jola-joli tapi garingan nggih. Oh. Nggih garingan mawon. Dan ngendikane gubuk asmara. Mboten niki namung Gubuk asmara napa jula-juli? Kan tesih wonten Pak Sis DPR. Oh, ngaten. Jula-juli. Piye kuwi? Nonton wayang sarunge bathik mlebu warung gak sida jajan. Bangunan ratan wis dadi apik, matur nuwun karo Pak Lurah lan Dewan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Pun monggo lanjut Dek ya. Napa? Lempun iki mun rampung to? Oh, mun rampung. Pun rampung. Pun rampung jula-juline. Jual-juli ini cendak men to ki mau. Wong becukan tok nggih. Garingan Pak, mungkin nek pun guru-guru mau nek insyaallah nek Oh, siap. Niki gubuk asmara nggih. Bukas Bukas Maro nggih. Elisa arep nembang apa ora? Anu tembang pocong, Gus sapa? Gus Mbah Rasim. Mah, wis. Wis. Aku tok sing tantangan ki. Iki keahlianmu Kak. Mumpung Mbah Rasim jek lenggah ya to. Nggih. Sinten iku? Sinten niku? Sajak lencir katon lugu. Lugu. Lencir. Prasaja. Pasojo apa eneke? Heeh. Mbah Rasim asmanyo. Jenenge Mbak Rasim. Piyayine tur gemati. Ya bener mati.
Mbah Rasim Oktober mengko sida pora. Jos, matur nuwun ya, Mbak. Ini berarti ya lah wis Tak dukung, Mbak Eka. Ngene tibane 6 ngono. Tak dukung, Mbak Eka. Nggih, tak dukung pokoke ya. Sido ora sido. Sido. Ya, gubuk asmara. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek. Ayo ke, Bro. Aku
Joko, Nggih. Pak Haji. Nun sewu Mbak Limbuk yen saged dadi nyun bluro niki kathah rondo gantungan. Oh, anu mengke Mengke Biban Pak iki kula aturne lagu cara mbluronan, Pak. Blur. Saking Sragenan. Mbak Rasim menika lagunipun 10:08. Oh ngaten. Nggih. Oh nggih sampun, mangke nek saged nyun sragenan mangke. Nggih, nggih siap. Nggih Mangke matur pun nuwun, aturaken matur nuwun. goro-goro nggih. Nggih. 10:08 ayo Cambluro. Mayang Anjarsari. Nah, ayo. Sulu isik komplit. Ha. Bumi kuncang kancing langit klap-klap katon Lirgin sanging alis risang mawe gandrung Sabarang kadul wukir moyak